Hurufe takwa niku papat. Siji tak. Nomor kali kop. Nomor tiga wawu. Nomor sekawan alif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kalian melanjutkan videonya, admin mau ngasih sedikit ulasan tentang Kiai Haji Husain Ilyas atau yang sering disebut Mbah Yai Husain Ilyas. Beliau adalah sosok kiai sepuh yang sangat disegani dan dihormati di Jawa Timur dan juga sebagai pengasuh pondok pesantren Salafiyah Al-Misbar Karang Nongko Mojokerto. Beliau ini juga dikenal alim, warak, juhud, dan insya Allah termasuk waliullah. Di pondoknya yang sederhana di Karang Nongko Mojokerto, hampir setiap hari banyak orang yang datang mulai dari silaturahmi, mengaji sampai meminta doa dan restu. Menurut beliau, siapa saja boleh datang ke pondoknya dan beliau akan menerimanya dengan tangan terbuka. Itulah tadi sedikit ulasan tentang sosok kiai karismatik yang alim dan sederhana. Tapi sebelum melanjutkan videonya, tidak ada salahnya dong jika kalian tekan dulu tombol subscribe-nya dan aktifkan juga notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan dengan video kajian islami dari channel anak kampung ini. Mari bersama kita bangun channel ini agar lebih berkembang lagi. Dan yang sudah subscribe, admin ucapkan banyak terima kasih. Para hadirin, ittaqullah. Takwa kepada Allah, kanjeng Nabi bersabda, at-taqwa hahuna. Takwa itu di dalam dada, tapi banyak ulama yang memberikan penafsiran, walaupun takwa itu di dalam dada, tapi dapat dibuktikan dengan perilaku seseorang. Bagaimana perilaku orang-orang yang takwa kepada Allah? Jawabannya adalah orang-orang yang dapat melaksanakan arti daripada huruf takwa itu sendiri. Huruf takwa niku papat. Siji tak. Nomor kali kop. Nomor tiga wawu. Nomor sekawan alif. Tak diambil dari kalimah tawadu'un, dengan arti bersikap sopan terhadap siapapun saja. Nomor kali kop, diambil dari kalimah qona'atun, dengan arti menerima kenyataan. Niki sirodo angel. Nirimo kenyataan niku ngeten. Duwe e akeh, seneng, kepingin tuku apa-apa keturutan. Gak duwe duit plus tambah pol senenge, polahan iki gak kudu arep tuku apa-apa ngeten. Ini jenenge qanaah. Dadi duwe e akeh ya seneng, gak duwe duit tambah pol seneng. Niki jenenge qanaah dan menerima kenyataan. Nomor tiga wawu, diambil dari kalimah wikoyatun, dengan arti menjaga diri. Nomor sekawan alif, diambil dari kalimah ulfatun, maknane cinta damai. Niki sing diarani takwa kepada Allah. Nomor kalih wabtaghu ilaihil wasilata, jangan meninggalkan wasilah seperti apa yang kita lakukan sore hari ini. Wasilah niku nek dimaknani secara lugat, wasilah niku maknane lantaran. Nih. Tapi nek nurut tafsir Khazin, wasilah niku diartikan secara ma'ani, maknane niku selalu rindu kepada beliau sing dikholi. Nggih, kerinduan inilah yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, niki perlu
damel gambaran cerita sing kula ceritakan Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihi salam niku wong ahli laku. Satu tempo Nabi Ibrahim niku tenggene ora-ora. Ora-ora niku tidak ada batas. Tapi nek lapangan ada batas. Badane kaya danau ada batas, tapi lek lautan tidak ada batas. Nabi Ibrahim alaihissalam tenggene ora-ora sifat basyariae wonten. Tenggriku Nabi Ibrahim alaihissalam kraos ngelak. Patos tiang badhe ditakoni boten panggih, akhire kepanggih are angon. Are angon ibarani kare Nabi Ibrahim alaihissalam. Le, aku iki kudu ngombe. Nggok endi panggonane banyu? Lare niki oleh jawab luar biasa. Nuwun sewu, Mbah. Jenengan napa ngersakaken nginum toya? Napa ngersakaken nginum teh? Napa ngersakaken nginum jahe? Napa ngersakaken nginum poan? Napa ngersakaken nginum kopi? Nuwun sewu. Kula ngomong ngeten niki mboten berarti kurang lho ra ngoten. Wong niki gak iso ngenteni lha ngoten. Cuma kula niki crito ngoten. Lajeng Nabi Ibrahim alaihissalam dawuh, kok akeh jenak nggih. Napa-napa wonten kok, Mbah. Ya wis sak karepmu. Monggo Mbah nek ngoten tumut kula. Nabi Ibrahim diajak kalih arek angon niku tibake moro tenggene watu gedhe. Wong ngombe kok dijak nang kene watu gedhe. Gini ki Mbah, panggonane sembarang kalir. Ya. Kula tak ndonga, Mbah. Ya Allah Gusti, niki enten Mbah ngersakaken nginum. Kula nyuwun dumateng panjenengan, panjenengan ijabahi donga kula kanthi wasilah lantaran kekasih panjenengan Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Ini ku judule wasilah. Lajeng watu niku ditotok-tok metu banyune. Ditotok-tok metu teh. Didodok tuk metu jahe ne, didodok tuk metu kopi ne, didodok tuk metu pawane. Mulane kula pesen ten panjenengan kapan mawon nek kepethuk watu gedhe jenengan todok. Nggih. Sapa roh engko nek metu aki ilang jenengan. Lajeng Nabi Ibrahim alaihi salam dawuh, awakmu ndonga kok kanthi wasilah lantaran Nabi Ibrahim alaihissalam. Awakmu tauruh Nabi Ibrahim. Saking pundi Mbah kula semerep Nabi Ibrahim? Wong kula penggawean kula ngonten kene ora-ora kaya ngene. Niki berarti nuduhna haul niku tidak harus tahu yang dihauli. Hanya namanya saja sudah cukup. Boten kudu roh wonge ngene wonge teko ndi boten. Pokoke haul niki mesti diterima karo Gusti Allah. Lajeng ditanggleti apa sebabe awakmu ndonga wae kok kanthi wasilah kekasih panjenengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nuwun sewu Mbah. Ati kula niki selalu rindu dumateng beliau Nabi Ibrahim alaihissalam.
jawab Nabi Ibrahim, yo rindu iku sing marai gampang diterima karo Allah Subhanahu wa taala. Sampai Kanjeng Nabi niku dawuh, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sopo sing selalu rindu kepadaku, besok tak jak mlebu swargane Allah Subhanahu wa taala. Wau kula aturaken mulane jamaah selawat yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi mila kula aturaken acara haul sing kaya ngeten iki adalah acara yang sangat mulia dan yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Anapun dasare, ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fisabilihi la'allakum tuflihun. Para hadirin, kula kali panjenengan di samping rindu kepada beliau sing dikholi kados ngeten iki, kula kali panjenengan selalu memperjuangkan agama Islam. Lek sesepuh kaya kula kali panjenengan wis merjuangno anak bis, anak anak niki perlu dipikirno supaya dadi generasi penerus sing nerusno perjuangan agama Islam sesuai kalau dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, "Idza mata benu adama ing qata'a amalu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin sholihin yad'ulah." Anak putu Adam lek wis kapundhut, kabeh amal perbuatane cudhek, sing iki iso sambung nang sing mati siji napa sedakotin jariyatin, termasuk masjid, musola, sekolahan lan sapiturute. Nomor kalih au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu sing manfaat. Nomor tiga au waladin sholihin yad'ulah, anak sing bagus. Nek wong tuwa mati, anak sambung donga kados panjenengan sedaya ngekhali dumateng al-maghfirah niki.